Sing ngarep kan udah. Kecilian enggak? Oke, yo siap-siap. Siap hari Minggu kita piknik bersama. Yo. Gas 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 gas. Cuaca nih cerah. Ayo budal, Lur. Ini gelur, gas gelur. Gues ke. Neng gunung. Kita munggah-munggah. Ambekane menggah-menggah. Ora. Ambek. Yo, kilo, gues ke mancal. Jalur iki ya jeblok-jeblok ngene iki. Ngene ning alas, suasanane seduk sadu, Lur. Heeh, jinglong ya, Kes, Rae. Gues ke ya aja harus ning ngene dalan sing menai. Ya, lho. Oke. Keringete ndang metu. Lur. Bos. Kula lur, jalure. Oke. Nang menapa, Pak? Nang menapa lho, Pak? Oh, nggih. Ini iki Kang Janti. Wo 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 wo. Lur, suasana ini sadu. Oke, leren lur, gue sih lur. Ngetok nih. Bontrot. Mau ya? Ngetok ceritanya. Ngetok ceritanya. Ripek nongko. Oke. Kita ngopi. Jangan lupa sambil ngopi kita tetap harus asolole tak dundung gibah bareng. Ki menu baru. Tumini. Pak Noi, produk Tumini. Piye? Kek ngombe kopi. Tumini dek iki. Ra seneng to iki? Gowes wae. Dulure Tumini ra sida budal tok nek grup pokoke. Kowe muni ben okeh gantinge wis anu. Le guys. Gowes nek hutan. Bonus apa? Suara pitik ayam alas. Lho, cedek iki. Golek ya. Lho, guys. Tak golekane. Sendi. Ayam alas. Ayo ngono kae kok. Kae wet opo kae, guys. Ndi, tulungi sik. Tulungi sik. Tulungi sik. Ada. Ada. Cikile cikile. Ora kelingan, Dede. Aduh. Kok Pak Didi bubrah kowe. Aduh, kok ora Pak Didi no yoan ku mang. Tak kan dhisik lho jane. Nyelip ngene iki lho, berarti nyelip aja nyelip aku. Wes. Tragedi, guys. Tragedi, guys. Hampir meluncur ke jurang. Watu lho. Piye? Apa-apa? Apa-apa? Kecemplung, guys. Melu Pak Didi bubrah kowe. Ceplong takkan disik. Wis takkan disik lho jane. Ngene lho nyelip ngene lho berarti nyelip aja nyelip aku. Wes. Wes tragedi, guys. Tragedi, guys. Hampir meluncur ke jurang.
parkir no. Menikmati view alam yang sangat indah. Kilo. Beda ya dicantol di barang. Tumi ini. Asal lele. Kok nyelok tumi ini? Tambah pedot. Tumi ini grup. Yes, apa kabar? ini foto Marvin ini harus dianu. Kamburi pak, no. Foto pak tuh. Ini pak tuh. Ini ngadu. Halo, tumi ini mang jodoh neng kono. Iya toy. Kudu sing ae. Ayo rono Pak no. Kapan? Gelem aku jek nek jalane ilang ya Mas Gusang. Jalane longsor-longsor. Ora kena diliwati. Terus iki kok ngopi ning ndi iki? Dak rumah. Ngopi ning ngono. Kene lho. Kene lho. Kene lho. Yo kene kuwi. Wis ora usah mikir politik, Lur. Wis mikire gue sini lho ya. Oke. Ini iki wis karo ngopi lho. Enak lagi. Yo rokokan yo ora apa-apa lah bergues rokokan ini iki, kayak sepedae ngono kae. Ya kayak enak musik ngono kae. Enggo son gantung. Ora usah mikir politik-politikan ya. Penting ora politik diserahne sing partai-partai iku lho wis. Penting ora politik. Iya wis. Iya toh? Ben dipikir wong sing ngene partai-partai ki, awake dhewe tugase gue pecek merus kaos. Gue, gitu, nyambet kae. Wis arep milih politik nomor piro e oleh demokrasi itu bebas ya. Ngono ya Lur ya. Pesene admin kudu di anu gantek niki ya. Mula meh malan. Ora, yo ngidul. Ngidul. Video estetik ora ngalahne sing tak syuting pas Pak Didik muni. Asem kalau ya kena. Yo. Yo sing terdekat sing ae sik sing apik. Nek terakhir kono ono yo jane ra nek. Panjang oke. Rem ngarep yo, rem ngarep. Bola kayak lek pecikilan ya lho.